شهر الربيع وفانا أقبل علينا هنانا فيه أتانا رسول الله بالدين حقا أتانا Allahumma
Mirah wonten tiyang kandhang kok wonten sepadan. Dan ki akhiripun piyambake tebih sanget asal rahmat sempurna ni Allah. Dia tetap asal rahmat tapi boten sempurna. Lan termasuk kafir, nopo maksudipun kafir. Nopo lek tiyang niku boten jawab adat nasine kafir. Nopo maksudipun tiyang lek boten jawab adat akhiripun munafik. Boten-boten mana dipodawakan tetap bayi iksan memiliki engkang dikarpakan lek kapan wonten tiang anda kok wonten dijawab iki wonten nyebabakan kafir tapi yang begini usami kalian yang kafir yang begini usami kalian yang munafik. Itu maksudipun al-jafa kullul jafa wal kufru wan nifaq. Wis pol-polane ado saking kompak. Wis jelas kafir, wis jelas munafik. Lek kapan wonten adab wonten dijawab. Iki makna dhuwire hadis wonten. Tapi nggih boten saged dimaknai secara dhuwur. Maknanipun tiang lagi kebir nantep boten dijawab niki tiang beriniku sami kalian tiang kafir sami kalian tiang munafik antosipun beda nipun tiang ikan estu-estu muslim kalian ikan pura-pura muslim ingin niku sakit dibunti nabi menawi wadah anda dijawab Allah. Katanya terbayar utang. Kok wonten kebakaran? Kok wonten koma kongkong? Iku sumber tiada. Kok wonten angin topan kumbang? Iku sunnah tiada. Nah, ini corongan mengenai melakukan kasarnya tempat nanti. Geni mawon, jenggot tertinggal sholat. Geni mawon. Lemon terada niki hormat akhiripun murumben ini boten barang. Nah, ikut diantara ikut nikmat kok wonten omah kongkong ikut sunnah dipun ada angin dipun kok wonten angin gen mengorak-orak dagan kriyo mengambil saking ageni kriyo ikut sunnah tiada maknane ya Allah makna ikan kasar ini makna ikan kasar ini mungkin-mungkin berdasarkan nanti ini makna kasar ini artosipun angin mawon mirang adan itu hormat mosok kulon jenengan sedang tenekan dan terus menungsok kalah kali angin kalah kali mawon ini keterangan tadi kasarnya kamu kulon kebirannya untuk ikut diantara ikut hikmah lamongko kok wonten omongko diada lamongko kok wonten angin diada atau sepon terlebih kok wonten adan kok wonten dijawab ini wonten nyebabakan kufur tapi sami kali penggawe ini tiap kafir kok wonten adan kok wonten dijawab niki kok boten nyebabaken munafik tapi gadai perilaku sami kalian yang munafik iku maknane ngoten. Wa Abu Dawud lan nyeritakaken sinten Imam Abi Dawud. Imam Abi Dawud as-Sakhatis an Ibni Ummi Maktum saking sahabat Ummi Maktum. Atta teko sak temene Umi Maktum niku ata teko ya ketika sampean teko ata niku sowan lek dateng tiyang agung niku sowan ata sowan sinten Umi Maktum annabiyya ingkang Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala muli matur sinten sahabat Umi Maktum niku
Ya Rasulullah, utusannya Allah. Innal Madinata sak temene Madinah. Iku kasihul hawa kata sangat gegermetan. Gegermetan sing gadai racun. Kados conto kula cekir iku gegermetan. Kados conto kula iku gegermetan. Kanjeng Nabi teng Madinah iku kuwat sangat gegermetan sing gadai racun. Kula cekir kelambang kula wasibaku lan satu galak manaku noni satu galak nopo satu galak ya satuan hewan galak ya macan asu kena kemana sangat hewan-hewan sehingga dari tarik iku namine sibak. Kanjeng Nabi teng Madinah niku kada kegermetane kada hewan buasi. Wa anna khaliqu tabi ingsun iku dhorirul basori wong kang buta mripate, wong kang pijet mripate. Saiku dar tur wong kang ado priyane. Aibani duha tegese adone wali lan iku keduwe ingsun qaidun utawi wong kang ngatur yulazimuni kang netepi sapa kene ingsun yulazimuni kang netepi sapa kene ingsun wonten lampahane niku yulazimuni wonten redaksi lintu niku yula imuni wonten redaksi lintu niku yula wimuni wawah alam baik kita mulung yula simuni keterangan sanyi bayi iksan ke yula simuni lai yula simuni netepi soko tiang sing nuntun ikingsun fahali onoto iku kedua ingsun rukhsatun utawi kemurahan angkusun liya saking nyeto sholat sopo ingsun fil baiti ing dalem omah faqala nuli jawab sinten kanjeng Nabi hal tasmaku ana ta krungu sapa sira kuwi maktub anidaa ing nadam kola jawab sinten kumi maktum naam gintir kanjeng Nabi kola dawu sinten kanjeng Nabi fa'ajib mongko nyebadano nama sopo siro fa'idni mongko teman seduhuni ingsun ikulah ajidu orang nama sopo ingsun laka manfaat kedui siro ruh sotan ing kemurahan riyan dipun dawuhaken datang Imam Abi Dawud dheweke sahabat kuwi maktub menika sowan dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teng Madinah niku kada hewan-hewan sing berbisa. Teng Madinah menika kada sanget hewan-hewan buas. Sedangkan kula niki netro boten saged mirsani Kanjeng Nabi. Lan griya kula niku tepi saking masjid. Belakang mriku Kanjeng Nabi. Tepi sana. Kula nggih ada tiyang sing saged nonton niku kula nggih ada. Niki lha kita kula boten. Lha versi itu kula ada tiyang sing saged nonton tapi boten saged patuh. Ku redaksi itu. Kulo gada tiang sing sakit nonton sing netepi datang kulo. Kulo badi tanggap datang kanyenengan kanyenengan. Fahal li ruksotu dan usul liya mi baiti. Kulo angsal kemurahan nama bodan. Kulo kersani sholat tanggriya mawon bodan usal dan masjid.
Dijawab kalian kanjeng Nabi, loh, napa jenengan boten kirang ada? Dijawab kalian Umi Maktum, gimira kanjeng Nabi, ada gimira. Dijawab kalian kanjeng Nabi, lae anjeng jenengan kirang ada, gin jenengan sembadani, gin jenengan ke masjid. Kerajaan kula ini boten saged pirsani jenengan niki berhak dapat kemurahan salat dan riya. Dan iku dawuh Umi Maktum yang bagi boten saged ningali pripate. Napa malih kados kula jenengan sedanten ingkang napa sehat ingkang napa utuh sedanten niki. Ini sahabat itu memang itu Griyani tepi menuju ke masjid menikah kata hewan buas yang mengkhawatirkan Niki mawon datang kanjeng Nabi asik dikengke ke masjid sak perlu nyembadani pengidam ikut tiang sinada atau sikut dikengke dari jamaah boten angsal kerusuhan utawi kemurahan sholat ke masjid sholat ke gereja yang nunggu karpet kok akhiripun boten angsal kemurahan saking hadis menikah iki didamel ulama limbu engkan mutusakan bila sholat berjamaah menikah hukumi masjid sholat berjamaah mereka hukumnya nama wajib dan ini dua dalil saking sahabat Umi Maktum padahal membuka griyane tepi dalami kata hewan kuasi niki mawon kalian kanjeng Nabi tasik boten angsal sholat tengkriyo sholat teng masjid. Nah, sebagian ulama memahami hadis menika sholat berjamaah hukumnya wajib. Lalu yang menggaipun Imam Syafi'i ini katus riyad sholat berjamaah menika hukumnya apa? Fardhu kifayah. Layak nopo madhab Imam Syafi'i ingkang kula jenengan sejanten cepeng nih ingkang kula sebut kula jenengan sejanten lampai menika jawab hadis saking Umi Maktum ya Allah ya dibaringi hadis saking sahabat Umi Maktum sampai jawab ya Allah betul usah dijawab keluar usah keterangan jawabannya nyata artosipun boten angsal kerusuhan boten angsal kemurahan berjamaah artosipun boten berarti laikapan sholat dan riyo ini buatan sah tetap sah ilai balam saking madhab Imam Syafi'i madhab saking Imam Syafi'i mentakwil nopo mentakwil mentafsiri hadis saking Umi Maktum meniko lalu pokok dikengke ke masjid kalian kanji Nabi jawab ikut madhab ingkang kula jenengan sedanten cekap ingkang meniko ikut diarahaken dateng boten hasilipun ganjarane berjamaah boten lantas membatalkan sholat teng griya nggih pamit ningali napa dengere hadis berarti sholat berjamaah niku wajib le sholat teng griya boten sah le dengere boten padahal boten kata sholat asupipun hadis sakipun ibu ibnu maktum niko kata dipun takwil nggih takwil kata si takwil nggih kata contoh nggih kata contoh ya Allah fauqa aydihim nggih tangane Gusti Allah di atas tangan-tangan mereka lho berarti Gusti Allah gadeng tangan boten Allah niku laisa kamislihi syai'un lho tapi tekan Quran wonten ya Allah tadi dikata dibuat takwil nah ini mungkin
artosipun niat ingin menika kekuasaan. Artosipun niat napa maknane kekuasaan. Kados sedaya ngeten. Negara Israil wis cekel tok. Wis dalam kegaman. Negara Israil niku sudah dalam kegaman. Artosipun saged napa dipanglungkan. Nah, contoh ngeten. Kenal Quran wonten lafadz niku ya Tuhan. Oh, berarti Allah gak ada tanya. Wonten nggih. Kanten paham kula jenengan sedanten apa? Laisa kamitslihi syai'un. Utawi muhalafatu lil hawadits. Benten kalian makhluk. Semoga ugi hati saking kumimantun. Kumimantun posisine buta kalian kanjeng Nabi masjid di kengkeng dan masjid ini takwile ya nopo takwile lagi kapan kumi maktum niku estu-estu kepingin fadilah berjamaah di kedatang masjid boten sakit sholat dan iyo niku maksudnya boten boten kok batalakan menawi sholat dan putih dukungannya faham kata sholat niku. Di antara engkang dukung takwil saking madzhab Syafi'i menika inggih menika hadis ritu. Hadis ritu menyampaikan ngeten. Shalatul jamaah tafdulu min shalatil fardhi bi al-sab'i wa isrina darajah. Niku pendukung. Pendukung bile shalat tahriyah niku sah, nggih. Ingin menikah hadis itu sholatul jamaah tafduru min sholatil fati bisab'in wa isrina darjah. Sholat berjamaah tafduru saged mungkuli sholatul fati datang sholat dewi bisab'in wa isrina kanti selisih 27 darjah. Sholat berjamaah 27 rakaat, nek sholat dewi boten nangsa 27 rakaat. Boten kok batal. Namun boten nangsa napa 27 rakaat. Iku pendukung saking Imam Syafi'i mentakwil saking hadis ingkang dipun sampaikan sahabat Mujahid. Bulat. Es pokoknya sholat terbiasa sah ya, sholat terbiasa kok sah. Tapi lagi kepingin angsal fadilah berjamaah, boten-boten kemurahan kecuali ikut berjamaah di masjid. Lajeng, wahwa lan nyeritakan sinten Imam Tabarani. Salah-salah. Wahwa lan nyeritakan sinten Abu Dawud. Man utawi sabaniku iku sami ngrungu sopoman an munadi ingkang undang-undang kanusipun tiyang adan bisolati kelawan sholat falam yamna'hu nuli ora nyegah ing tiyang sing ngrungu adan menika min itba'ihi saking nendutake adan apa kudur-kudur kila dan ketikaan wama iku opo al-udru utawi udru kola jawab sinten kancing nabi khufun ikih beliko wedi al-marudun utawa lola lam tukbal mongko koratin terimu minhu sangking tiang singkotu kurun mimpan dari sholat niku wau opo as-sholatu sholat Allah rupani sholat sholakan sholat sopoko yakni ngersahakan sinten kanjeng Nabi fi baitihi indalem omaimu sami kados hadis niku wau maknani member ini maknani niku sami artosipun hadisnya wonten kali tapi maknani sami artosipun sinten tiap mir adan
lajeng boten purun nyebadani adat menika tanpa wonten udur. Boten-boten udur kok adane boten disembadani. Tanglet ya tanya tanglet, nopo udur sing akhiripun jenengan kersakaken Kanjeng Nabi. Dijawab kalian Kanjeng Nabi, inggih menika rasa kuatir utawa lara. Mongko tiyang sing boten nyembadani tiyang adat boten nyembadani menuju masjid sholati boten diterima. Sholati boten diterima. Aku syukur sholat tegriyo sholati boten diterima. Niki tunggiri hadis. Antosipun enten tiang adat kok boten menuju ke masjid padahal boten-boten udur. Tunggiri hadis berarti piyambake sholate boten diterima. Apa karepe didakwakan kalian bayi iksan yang tes mereka artosipun boten diterima kanti sempurna. Boten diterima kanti sempurna. Ini tetap diterima, tapi boten sempurna. Ini berarti boten engsel 27 derajat di kuahu. Sami. Wasu'ila lanate dibun suwemi berso. Dibun tanggi. Sinten Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Aman saking wong yasumu kang purun poso sokoma annaharo idalu raino wayakumu lan jumeneng sholat sokomong allaila idalu wangi walayu sholli hale ora sholat sokomong fil jamaati serta di jamaah walayu jamik lan ora purun sholat Jumat sopongko. Fakola nuli bahu sidem Ibnu Abbas. Imata lamun mati sopo tiang kados niku wau. Hada yo tiang niku wau. Fahwa mongko utawi tiang niku wau. Iku finari melubet tenroko. Riyen sahabat Ibnu Abbas nate dipuntangiti di antara sahabat ingkang dipun julungi penterjemah Al-Qur'an. Di Al-Qur'an niku dipun terjemahkan tilas kalian sahabat Ibnu Abbas. Iki julukane penterjemah Al-Qur'an. Iku sahabat Ibnu Abbas. Kerantep pas tasih alif menika Sayyidina Ibnu Abbas menika dicetani, pas dicetani. Dicetani niku bayi mboten iki kurma di mama kurma dikunyah mboten dateng Kanjeng Nabi lajeng disalak cetake bayi niku namine dicetani iku nate riyen Ibnu Abbas niku dipotenaken kaliyan Kanjeng Nabi ditahdik utawi dipun cetani niku sunah banget. Akhire pun nyambi sanget kaliyan Al-Qur'an ngantos dipun juluki penterjemah Al-Qur'an niku sahabat Ibnu Abbas. Pun terkenal ngalim, ditanggeti Ibnu Abbas niku. Ibnu Abbas kula tanggep jenengan. Niki wonten tiyang leke siang niki siang. Leke dalu tahajud. Tapi mboten purun jamaah. Nggih mboten purun Jumatan. Ya napa kagem jenengan? Dijawab kalian sahabat Ibnu Abbas laiti yang kata sekonten poso ke poso dalu ke sholat dalu tapi boten purun jamaah dan boten purun jumatan iki lai kapan mati melbu neroko lai mati apa? Melbu neroko ya apa kata bimu dipun jelasakan kalian banyak iksan ya betul melbu neroko tapi orang sakati lai kapan piang putih buatan tobat lai tobat meskipun kata semua dan dosa nih buatan sholat jamaah
boten purun cumata nipun pol-polan dosa niku. Niki lek kapan piyang mlebu purun tobat nipun mlebet neraka maksude mboten. Waru ya lan riwayatake. Waro Allah lan riwayatake. Sinten Ibnu Umar, sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Anna Umar teman setuhuni Sayyidina Umar bin Khattab iku koroja nanti nios nanti bandar sinten Sayyidina Umar ila bustan ujuh mari kebonan. Gada kebonan, gada diyabek dikuntingan dikalian sahabat Umar niku. Farojaan uli bali sinten Sayyidina Umar saking kebonan. Fakot sholah hanya teman, fakot sholah hanya teman-teman sampun sholat. Soko anna sunung sok al asro ing sholat asar. Fakola nudawu sinten Sayyidina Umar ibna billahi wa inna ilahi rojibun. Fatat nikot ing sun opo sholatul asri sholat asar fil jama'ati idnal jama'ah ashadu ashadu nakse'aki sopo ingsun ing sirokante inna ha'ini teman setuhuni kebonan ingsun iku alal masakin iku ingatasi biro-biro wong miskin sodakotun utami sodakoh Ailiyakuna tegesi supaya ono opo sodako kebonan meniko iku kafaratun dadi pengelembur lima mari perkara tuyi akan dan sia-sia ake opo perkara niku wau. Dipun ceriosake saking putranipun Sayyidina Umar. Di kitab ini kuat sangat cerita-cerita ini kita oke, tapi karena ceritanya apa tujuannya itu kok diparingi cerita kata ida tukiro solehin tatana zanur rohman ketika wonten cerios dipun sampai akan utawi cerita dipun sampai akan lebih-lebih cerita dipun tiang-tiang soleh iku sakit temurun rohman. Lebih-lebih terperinci ceriosipun sahabat yang kenagem ni, ingin mereka sahabat Umar ni, insya Allah rahmati langgung kata. Maksudnya yang nopo, nak kapan pulau jenengan sedang tenikomiran ceriosipun yang soleh? Niki pulau jenengan sedang tenikis sakit mulu, sakit wajah. Oh ternyata reaksinya ni bukan tersembunyi. Awak dewi ni tidak mengapa-apaan. Apa sih pun lain kira cerios kata semotan ni mungkin. Nikira itu urusan kesayangan. Katus-katus kulon jenengan sedanten ini pun boten masuk sama sekali. Nikira itu kira cerios kata semotan. Apa sih pun kok boten cerios, kok babakan kesayangan. Ini kok katus-katus kulon jenengan sedanten ini kok boten masuk sama sekali. Tapi dari wonten cerios utami cerita kok babakan Allah kok kados-kados kula jenengan sedanten iki kok nomor sedengan. Nah iki diantara hikmah kok wonten cerios ten kitab-kitab itu tujuannya wonten supaya kula jenengan sedanten iki saged ilmu. Nah niki dipun ceriosaken saking penggedene sahabat inggih menika Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yaitu nate nuju datang kebonan. Datang kebonan keraton sibuk ke kebonan pun mantun sibuk kundur tentrio lakok sholat jamaah asar ketinggalan. Sayyidina Umar langsung inna lillahi wa inna ilaihi. Kalau jangan sedangkan mirang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mesti sedikitan bertanggung sinten sedinggal wonten wonten sedinggal niki wonten Sayyidina Umar riyen nate telat
nih ketelatan jamaah, buatan ketelatan asar nih, ketelatan apa? Jamaah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis saksi mana ya? Turun ke sini tidak apa? Saksi mana ya? Kebunan ini tak sodakoh no tiang-tiang miskin. Gara-gara telat nopo jamaah. Enten sing ngoten. Mboten seujung kukune urusan kesayian iku lho sedanten kula jenenge sedanten ibu kok mboten mboten. Mboten mboten kata sedih. Gara-gara telat salat jamaah apa pas kebonan ini wis damel kafir miskin, damel fakir miskin. Masyaallah. Kok mboten dipun sarai kali Sen Zainuddin Al-Malibari kok ngantos disodakohkan wotan iku ya nopo supados dantos penglembur supados dantos penglembur lanjut dipun cerios kembali pada saat ini cerios terkait sholat jamaah supados kula jenengan sedanten iki minimal angsal semangat dipun dawuhaken mriki qala dawu sinten Hatim Al-Aqsa. Hatim Al-Aqsa, Al-Aqsa itu tuli budeng. Napa Hatim iki budeng? Boten. Hatim dipun juluki budeng. Julukan. Jenengan upami dipun juluki budeng nesu napa boten? Murid-murid kabeh. Niki Hatim Al-Aqsa. Niki ulama ageng sanget niki. Ulama masyhur termasuk kula favorit kali beliau niki. Ngefans sanget kali Hatim Al-Aqsa. Dipun juluki tuli. Artosipun boten kok tuli mboten boten. Tapi nate riyin menika etok-etok tuli. Akhiripun dipun juluki Aqsa. Padahal pura-pura napa tuli. Disampaikan datang bayi sana nanti dia itu wonten tiang estri tangga datang Hatim mereka Pak Hatim kulo badhe tangga pas pertengahan mantur tiang estri mereka buang angin ngentut dud pertengahan tangga datang tiang sing disegani lako ngentut Hatim Al-Aqsa akhirnya pura-pura berdengar. Napa pak? Napa bu? Napa bu? Kulo badhe tangga. Iku pun wajahe abang sangat yang estri itu. Okay. Yang estri aja kita anggap datang kiai ini kiai. Lah kok ngeduk? Isin sangat punan. Abang. Terus Hatim Al-Aqsa ini isin ya. Akhirnya pun pura-pura berdengar. Napa bu? Napa bu? Kulo badhe tangga. Gigit nopo nopo, kulo badhe tangga. Nopo bu, perlu nopo perlu nopo. Akhirnya awali wajah abang dan tusuk melihat mariku. Ternyata Pak Kakek ini wong itu dem. Akhirnya pun dijuluki Aqsa. Padahal pura-pura tuli. Nanti kola dawu hati Aqsa. Fatat ni pot ing ingsun. Tapi telat ingsun marotan ing dalam suci ambalan apa sholatul jamaati sholat jamaah fa'azani nuli takziah ingsun sinten Abu Ishaq soal sinten Abu Ishaq imam Abu Ishaq al-Bukhari kan bangsa Bukhari wahdamu khali suci ni Abu Ishaq al-Bukhari walau mata lamun mati li kedua ingsun sopo waladun putra la azani mengkonyekti takziah ing ingsun utawi nyelawat ing ingsun sopo aksaru ane min aslati ala min absen sangking polone biro-biro ehu awa-awaan li anna musibah tadin krono saktemeni musibah agomo indan nasi mungkoy menungso iku awal luwe enteng luwe ringan
min musibah di dunia ditimbang sangking musibah min musibah di dunia ditimbang sangking musibah oh salah min musibah di dunia sangking musibah wa anna hulan teman setuh nekakuan lau mata lamun mati li ketuk ingsun opo sopo al-abna'u piro-piro kuso jami'an halis kambiani karena mengono opo mati ni piro-piro putro niku iku ahwana luwe endek alaiya muku ingsun min fawati hati sholat dini bangsa ke telat utawi pot ikilah sholat fil jama'ati santani jama'at dipundawakan dipunceriosakan bebeh nanti hati langsung menikah telat akhirnya pun sholat berjamaah sholat jamaah telat akhirnya pun wonten Imam Abu Ishaq al-Bukhari menikah takziah ngetes takziahnya nyelawat itu tak perlu menghibur tiap ingat kesusahan dihibur hati Al-Aqsa itu datang Imam Abu Ishaq yang betul sing sabar Pak Hati ngeten ini ibu takdir sing sabar kue putar-putar benjing mawon niku tak siap gitu. Atau sepun Pak Hati menikah gitu. Keranten boten sakit jamaah dipun hibur kados kula jenengan hibur lek kapan wonten tangi bolo tangga sing kesusahan sing sabar Pak Hati sing sabar bijin tasih wonten dinten ngeten iki ibu takdir persis ya tapi sing ditasiai sing kita sing dihibur sing niku gara-gara napa telat sholat jamaah kula takut datangnya Rotan ketiga, sakit tiap jawab. Tiang lagi telat sholat berjamaah, akhirnya pun buatan sakit dari jamaah. Nopo sakit di bidai. Lupa niko wau asar buatan sholat jamaah. Nopo sakit di bidai. Sakit. Kata supani pulau, pulau ini asar wau pun jamaah nopo derek, jadi kan sakit beda. Sakit. Estu pada saat lagi di Abu Ishaq ini mirsa siksa apa Pak Hati mau jamaah maksudnya nopo berarti Abu Ishaq menikah buat ini yang sembarangan sing tak siap ngaku Abu Ishaq mau kanca-kanca ini pun tertipu nih berarti kedudukan hati Al-Aqsa ini pun nginggil sangat tentasani Allah akhirnya pun sadeng muka safa gitu, sadeng muka jelas muka yang samar-samar ini jelas dan terus kertas Pak Hati menikah mau boleh jamaah ini kertas dikilai kapan tiang niku pun derajatnya muka nginggil sangat kalau aku lontin yang sakit sedang ini buat sakit ini mau jamaah mau buat tempat sakit rantan mula jenis sedang pol-polanya dia biasa umpani ke panti kalian Imam Abu Ishaq yang paling ditegur nyampo cak, gak jamaah mau lu kok kertas? Lu wali lu apa? Wali kertas mau itu ikat disebut ilmu kasyafa ilmu nekoro wali ayo aku terong memang cekap semacam ini kan sakit kawan beragam wonten kasane penyebar menang kumpul kakak monggo pengawasan suatu mereka kita tutup kalian doa kawan majlis bismillahirrahmanirrahim subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.